Bang Jijik turun, mungkin dia Jijik turun. Enggak. Dia mau asik mendok. Kok bener keren ya Sugi. Iya, masuk. Iya mesti iki. Tom. Sana. Oh iya. Don. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Don. Assalamualaikum. Kan tenan Jijik turu ya iki. Yo ora. Tenan Gondrong. Pas Royo iki. Raya turu. Dong. Ini. Dong. Arek iki masih turu iki. Kan wis tak omongin mau. Curiga aku berarti arek iki tukang turu. Tenan putra turu. Ngono. Dong, kenapa? Celuk. Gua celuk lah. Tak suara aku panas kunci. Pengen mudi iki. Gak. Balik ayo, Bu. Usah ngenteni ae, enteni. Aku gak. Moro jadi batang pula gini. Karep ae. Cipeng. Ujar gepeng. Oh, arep ndi kowe? Iya. Malah arep lunga barang sih. Mau aku lagi kae lho. Bantoni kae. Anu gedang iki lho. Godho gedang. Wes, Nih, jangan nih. Apa ngono? Nak tenan kae nih. Jangan sih lu batin kowe terus kondi. Ya lho. Kalian nih. Kaya iki. Lha iki lho, iki engko. mau sama panganan. Nah, iki lho. By the way, kalian kok klasik apa janjian apa piye? Ngene. Tampilane kok klasik kan. Aku ngapura nang. Belum ngomong. Piye ta sak? Bang, ngapura Bang. Wis bukan lain lho. Kok lek. Wih, Apa kalian sing akeh suara aku kok piye sih? Aku mau kue sampai sana. ya kudu yo iso ta. Yo podo-podo. Ngurung Jawa kok podo-podo kowe. Agak ada kowe. Sing tenan. Kok sing jalan ngapura kok udah aku. Sedaya lepat, kula nyuwun ngapunten nggih. Sawi-sawi. Yo. Alhamdulillah. Besar. Wis pangan rotine iki. Iki apa Ora karo sing nomor budhe. Hah? Gah, dong. Ndi? Budhe tapi sing godhog gedangmu. Kowe yo. Gede-gede, Gua gak usah diganggu. Pangan sih lho Iki rotine. ndok. Apa? Nyambi. Mek loro to iki. Ya, iki nyukupi loro to. Saya sini sin. Nek iki. Enak iki. Kamu balik yo. Kamu balik. Tadi kamu po. Tenang ini, bro. Aduh, ngomong-ngomong. Ngomong-ngomong demo. Panas. Enak wedang. Serap tinggi serap. Tamu nih kayak wedang. Serap. Apa tuh Jir? Serap. Wih, kira beta ya Jir kok ana Jir. Mangan masih iki lho, mau tak kayak wedang kok di. Celak mati wong. Iya dapat tamu tekan. Yo wedang e. Wedang. Yo. Apa-apaan tuh jus lah. Mainin jus. Ah, enggak tuh kan. Krisis moneter iki. Ini rumahku kan. Itu THR. Iya kan. Rumah aku mau. Cerita anu celuk budhe yo. Iya. Drong kok. Drong. Ngene THR iki drong. Kabar belas. Aku ngenteni mek kerja mene lho drong, ya Allah drong. Wancarono rene mbiyen sik cilik. Duite lebih-lebih mene. Aku kabar belas aku. Iya, jadi aku sementara orang tua apa kita. Jadi kan kita makin dewasa makin membutuhkan cuan tuh kan. Ini malah orang kayak piye sih orang tua saiki. Apa lah keturu. Iki mending aku biaya 14 yo kayak itu. Wong kuwe turu tok orang lencer ada kayak duit piye sih? Takbiran nanti isu aku. Hah? Takbiran sampai isu aku. Ngopo? Alah pengen nuding gue. Kak. Kita
truk gede ya. Oh iya. Silakan dulu Budi. Mau apa aku ngakeh salah mau. Dasmu iki. Piye juga gue pekot nan. Slow. Astagfirullah. Umpelmu ya Allah. Ya Allah, alergi aku ya Allah. Mana? Ya bang bayi eram tau. Iki cocok endi nek kayak ngombe gak jelas gondrong kae. Wis ora usah untumu nek didale akeh. Kadang gue jadi apa? Gak bisa menutupi, gak bisa saling menutupi lah ngono gue. Kebiasaanmu iku lanangan mbok ambung. Untune gede-gede kok jagung kok lete. Oh, Kucer karo kayak pengen iki. nunggu deh. Piye? Anu deh, Baca yo. jaluk Apa niku? jaluk duit. Jaluk THR. Ada gede. Akhirnya Wes lah nyel mah apa ya kesuwen. jadi Grogi dede. Tangannya halus men. Lalu sopo ane? Korak-korak ngono. Astagfirullah. Bude. Oh ya Allah. Deh, aku njaluk ngapurone deh. Iya padha-padha. Bisa nangis to. wis rasa. Nangis to, Peng. Sopo? Kucer yo, iya kucer lali. Gepeng iki. Kepeng yo. Aku njaluk ngapurone. Salah. Iya. Terus ngono ae. Kebiasaan. Kebiasaan sedikit. kere. Kami sedikit. Oh. Pase yo, kan. Emang pilihanmu terus Mendingan nyustri. Wes yuk. Mulai. Mana iki lho? Wes deh wes warek deh wes ndak kira iki deh. nah gonjong ndi deh. Kamu tak nggonting godhog bukan sih. Kok arep boleh? Aku mulai sana. Arep marang nang nek mijan mah. Oh iya, sampe gonjong sih. Iya. Gede apa nih? Gedang sih. Deh nomor WA-ane Kayak asal kono. sampai Paijem. kilo itu. Sampai lo. Paijem ini paijem nih. Ah. Pantat jalan. Watat jalan. Piye wis sungkemu Budi? Wes. Ya gedang ngene iki lho. Mak aku mang sampe nang. Iya, belum icip gedang iki lho, belum tahu kowe. Warek Berapa puluh ya? wes warek apaan? Jadi ini iki. Ayo. Kami tak balik. Yo. Kami balik. Besok mana yo? Lancar kita. Ya wes, nembak bareng ayo. Yo besok ae. Oh iya, sampai maghrib lah. Besok ae kan lancar ya. Gak sangoni gendro. Hah? Gak sangoni. Aku teh sanggup. Ya sanggup gedang iki lho. Wah, Gak apa-apa lah. Gedang godhog iki lho. Udah. Wes lah. Ini biar ini. Kono ae. Ayo enggak apa-apa. Wes lah. Balik aku. Yuk, sana yo. Iya. Yuk, lancar. Salam kalau begini wai mari ini. Nah, Benyek. Iki botol lockdown iso sepi nih. Biasa gak koyo tahun biyen rame. Bisa tunggu sih. Aku langsung sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Gondrong Family mengucapkan Mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin.